Iti tunggu pangestu dipun panjenengan ingkang dipun suwun. Agenipun para kadang putra atrapasukatan ing wekdal dalu punika. Mugi saketo manggya rahayu kali saking sami kala. Tinepena saking sadaya rumedha. Sugeng pinarak ingkang sekeca. Sugeng amirsani pasukatan saking keluarga besar Nyu Wijaya Putra. Semoga. Allah, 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 Allah.
Jos. Wijaya Putra. Ais. Ilo lo lo lo. Ai. Ai. Iya. Banjar kerap, Banjar tol, Jombang berkata, Ia jos, Lala, Ia, jos, Lala, awas, Mercone resok lontar, Meledas nang pinggir. Waraga Nyuwijaya Putra. Bocahe metu. Kembung tralala tempe kembung. Manten anyar Dodi ge dumateng para kadang sedherekna budaya kakung dalah putri bapak dhewipun para kadang putra ingkang atur pasugatan seni tari kudo kepang katindak dening para kadang putra saking keluarga besar Nyuwijaya Putra ewasono para tamtama Waraga Nyuwijaya Putra Lumaksana ing baris. Piyak siaga. Look, look, yeah.
raksa thank you.
Thank you.
Wijaya Putra. Thank you.
toko. Yen tindakku toto mole merengkanan lan kiri nero katyo kongsi kata lupen iku araning waspada yen to ono bebaya sumadyo saderengipun bakal mangke araja sampun kathah ingkang bukti mesti nampi kancarane awit punika sinetyo datan nuruti pitedah woro bene sepuh nuruti karso priyangga rayogane wong urip kudu ngerti empan papan mapakake ing ragane anglenggono no kaluprahan ning jagat sastrabungan sopo kedini mayangku munda ingin mana putri cino ling, oh kekasihku.
Panuwun kang tanpa pemindahan khususipun dumateng sedaya warga masyarakat ingkang sampun kersa anibali para kadang putra. Ugi dumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, jajaran perangkat dusun saha perangkat desa ingkang tansah paring pangestu dumateng para kadang putra. Sedaya panitia ingkang tansah paring sengguyung
Ugi para karang taruna Bapak tim keamanan jajaran Kapolsek ugi Koramil ingkang sampun rawuh. Abuk bilih wonten kalebatan anggenipun para kadang putra atur pasugatan ing wekdal dalu punika. Minangka sesulih saking keluarga besar Nyuwijaya putra ngaturaken agungi samudra sepang asami. Saking pakwipan ngaturaken sugeng dalu sugeng binara ingkang sekeca sugeng amirsani. Nuwun. Nuwun. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada mabil millah isolatan daimatan Tompo ati
rawalasku. Thank you.
kadang putra atur pasugatan minangka sesule saking keluarga besar Nyuwi Jaya Putra ngaturaken agunging samudra sih pangasami ugi ngaturaken agunging panuwun kang tanpa pamindhan. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun.